Gusti Pak Wardi. Nginarengi keluarga Yusura Yudawana marak sowan saus panglipur Babak Putri Pak. Nggih. Iki ya sinarengan simbah temurun. Nggih. Leres-leres menika ki ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang dalu punika sampun kersa rawuh ngaturaken matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Sampun dipun ringangaken wekdalipun. Nggih matur sembah nuwun. Nggih menika putra putri Surayudawana ingkang mijil saking tlatah Kamal Wunung Wonosari Gunung Kidul. Nggih Pak. Sak kamat-kamat sak mangke pun atur lelagon setunggal kalih lagon-lagon tembang ingkang gumyak ingkang pun suwun Pak. Nggih. Sumangga Mas Jarot, Mbak Nurli. Mau wonten pamundutan lagu dari Pak Duko tadi ananging nyun ngapunten Pak Duko menika dereng pun garap kawula sak kanca menika pun lintu sanesipun sak mangke monggo mang penggalih malih mboten napa-napa. Gune niku wau request Pak Duko niku di napa nggih Pak dikirim pesan seseorang wonten ingkang request ngersake lelagon apa Mbak mau judulnya? Bojone wong. Bojone wong. Gus talah lagi kula kan ya wedi Pak nek aja nyanyi Pak. Lah nggih bojone dhewe medeni kok. Ngoten niku nggih. Nika ngersake lelagon ingkang gumyak napa alus Pak Bu. Nuwun Pak. Nggih. Nggih. Ya lagunya napa nderek dari teman-teman yang ada di belakang kanca-kanca. Kanca-kanca Suraya Laras. Ora saben bengi lho Mas, wis mau. Aku wedi anggere ketemu Ipan karo Sugeng ki. Mau wis dicingcing. Saben bengi. Gelem ya ampun Pak. Mas Edi amplope tak balekke nyo Mas. Nggih piye? Kok dibalekke ke jaluk ke ibuh apa? Awakku langsung anyes Pak dicincring kok ngono kuwi. Oh alah. Sekarang yo kene iki Gen Z dimurke wong gendreng ngono ka wedi Pak aku. Ning yo kowe iki sing betuwae Wah, nggih Pak, leres. Iki Mas Edi Busana. Ya dhewe alhamdulillah tok sampir, tok sampur. Mbok yo nek nyeragamke surjan ro jarik Mas aja kur sampur. Jangan ngetarani le. Yo. Nek mboten napa-napa Mas, matur sembah nuwun. Nggih. Ya lagunya apa Pak? Lagune monggo. Oh derek-derek dari wingking. Penting kompak ya. Menika Ki Karawan bintang tamu ingkang sampun kersa rawuh simbah. Kok bintang rawang? Lah biasane padatanipun kan mau siang nggih. Derek nyengkuyung ning mboten Pak, nika rawuh simbah dalu, Mbak. Oh, ngoten. Biara olah-olah. Iya. Pun kersane ben dahar dhisik. Dahar Mbak pokoke disekecake sak wontenipun, Mbak. Nggih, Mbak, monggo pun rahapi kanthi sketsa. Iki nek simbah nek kancane degan seneng. Nek simbah ora. Wah, ambil garing pokoke. Aku nek ngono kuwi jajal bablas vertigo treng ngono langsung pior. Langsung. Tensine tiyang. Iya Pak semaput. Iya. Lagune monggo Mas katur. Iya boleh. Ya. Kanca-kanca Surayudawana sikat yo. Masik. Monggo Mbak, pun bumi akan dalu punika nggih. Yo. Ses. Goyang tipis-tipis Pak Wardi ya.
medun mbah kene mbah kene mbah. Rene. Riki kali kula ayo medun. Medun. Gini. Riki mbah Riki kali gini. Monggo. Yo. Gini. Sikat yo. Alah. Sikat yo. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine namung kok aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang sikat yo. Yen mesti jodoh ora bakal urang dalan. Katresnan. Kesayangan Oh, Kak. kesayangan. Katresnan. Aku eling kok Katresnan sejati ta iki. Nggih. Katresnan. Gosek tanggung jawab sing ngedunke tanggung jawab. Tanggung jawab. Ora melu aku. Nil apa nggih? L. Rujak ulek. Oh, Wong. Liwung. Liwung. Ya. Memang Opahe menek kambil lewung. Memang goyang ning depan Pak tamu undangan. Iya. ora ngerti. Ya. Nun ngapunten Yun, nggih. nggih, Bapak. Cih. Eh, Kira Isa. kira supporter. monggo kanca-kanca sura laras lelagone Simbah ngopahi ngepek kambil, ngopek degan. Pripun, Mbah? Pripun? Nggih. Mangke mriki. Oh, ngaten. Aku engko lehku mulih sak kedhek mentro ketuk ngomahku keraton Ngayodya Adiningrat. Kae kayu gedhe kae panggon aku. Monggo tak caosi lelagone kesanane jenengan. Yo, mbah hatine. Yo.
kok tak lakoni. Ae, ae, ae. Jarene sapa kowe mau? Pikar. Lah kae wong ngene kok. Kuwi. Sulfikar. Koncone pikar. Persis le joget cekukrus ngono kuwi. Persis. Lagi ki nek kancamu nyanyi aja nggodho. Sing godhok kae aku ora Lah wong kowe godhok. nirok. Lah kuwi Lah wong kene arek nyanyi dadi guyu ra sida kelangan pintu buntute polo. apik lho Pak Wardi. Ya, iki Buntute buntute. dikelabang Lah kore. gur cilik ya ta. Iki saiki tuwa dawa ana rambute kae. Lah kaki gali barang wong tindian. Walah, gelu-gelu nur. Lho, ben arek ngopo nesu arek ngopo? Nesu arek ngopo? Ngantek. Men arek nesu arek ngopo? Tele gembinjal. Elah, yen kowe. Mengikuti kata otak. Elah. Kowe iki anu atraksi ombak banyu. Pasar malam. Ama seneng tenan ki nek iki drama. Katek Jan kaya nom-nomanku biyen. topeng iki barang tangetke kopo tuku TK biyen. Nyemur ngono kuwi. Dibacotke ya, Mas. Ya, ya. Sabdo pandito ratu mring sliramu yo sisihku mugi Gusti ilani tresnaku bakal digawa pasti yo. Sing sayo ya sing rukun sayo rukun kancane. Awe. Dadi liwong atiku nalikane sepisan ketemu kok ayu ganti lagu ke ati ning siang dalu sikat ya sing sayo yo sing rukun Sabda pandita ratu mring sliramu gadya sisihku mugi Gusti nglilani Ora salah sasaran tepan. ora Ipan wis bala karo aku. ya iki genti Bari kowe aku anggukan nunggangi kendangmu. kowe iki ngapa Nur Gusti Mbak Birta Bu.
Anding murip. Alon-alon, Ayo Mbak. Mbak, Mbak, Alon-alon, Mbak. Mbak. Pak Pawang nih kok Pak. Yuk. Iki simbah ya andum rezeki Mas Jarot. Nggih, andum katresna andum kabagian ya Pak. Nggih, iki nek manten. Nyawiji mring tresna kang suci. Andum rezeki. Andum rezeki kaya. Nggih. Andum. Ya. Nggih. Sakamat-kamat samangke menika pun aturaken lelagon-lelagon ingkang dalu punika miyak sping swasana lumantar kanca-kanca Surayudawana nggih Pak Wardi nggih. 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 Ndoro-ndoro yoga ya cah nom-nom kabeh. Nggih. Canggah-canggah jenengan Pak niku. Nggih, kok cangkah-cangkah. Lan apa Pak? Putu. Oh putu. Putu. Udek-udek siwur. Weh, ning ora nganggo anu, udek-udek apa? Kowe ngerti udek. Niki mang copot. Walah. Arek nyanyi Mas. Oh, Ora tapi rak arek nyopot nyanyi. jepetmu lho. Lho, Apa iki? Yo, mite Mas, copot Mas, mite. Ayo Yo, Mas. monggo. Ki ngandi Wisnu ra melu iki. Siapa? Oh. Yo. Jarod Bisma. Mulih wonge.
Sacinipun kita perpisahan sami. Pak Bu ngersake lelagon napa Bu? Nggih, monggo. Napa? Boten kedah nyawer lho Bu. Sampun tanggungane panitia sedaya Bu, boten usah repot-repot nggih. Menika ngersake lelagon ingkang gumyak napa halus? Oh nggih, coba cek dulu. Pundi swantene? Kok gumyak toh bukan absen hu kok gumyak? Ya. Ngapa toh? Mana suaranya yang sebelah sini ya? Kita ulang yuk. Ya yang sebelah Iki mau sini. Ibu PKK ngendi? Grup PKK Mulyo ini. RT. Ini ki panggang ini ki. Eh. Yuk. Ya. Mati. Ah, kowe. Kuah sing tak dole mineral dan Penonton yang kamu mergi yang di jalan mana suaranya? Ya kompak. Penonton sewu kalah kali suaranya bundaran Pak. Ider mineral. Ya. Kayak mulai jam piro. Ora iki kok apal kabeh lho. Pripun Pak? Kok apal. Sing kagungan apa iki mau dodol aqua. Apal sedaya pun Apal, nanti nggih. kula tembungi utang kok Pak. Oh lah ya kuwi lho beran. Dadi apal. Jadi menika pun aturaken lelagon malih napa pripun niki? Nggih, monggo. Oke. Nggih. Kanca-kanca ingkang wonten wingking dereng siaga ya. Oh ya. Lagune monggo Mas. Esok enjang ya, monggo ya. Mas Jarot. Hah? Mati. Baterai ini. Cek. Bateriku mau telas Mbak Mas. So, jos. Esok enjang nice sorene sonten kula benjak mais dadi tumut sinten saben Bener Mbak. Terus. ati kelok lan suwa Sak selae aku ditinggal. Adil. Oh.
do ngaca ki nang apa to? Tidak mangan dupa barang. Aku iki do ngaca ngapa? Oh dadi Mas, gawe ganti pokoke. baterai sik, ganti baterai. Kene kene kene. Ya ngono kuwi apa-apa ya kur kari polahmu kok ya. Baterai nentek. Nek kaya aku iki ya santai wae, simbah ora gelem bedak ya aku iki. Sengara nek Nurli, ya sisan diratake. Piye Mbak Nurli? Baterai ini ganti. Oh ganti. Kowe ya melu dibedaki. Ban Cipalian. Lagu setiap loh. Nggih. Alah. Iki penyanyi. Aduh. Jebule simbah tebih-tebih saking Merapi ngesoki gamping. Lah ya lumrah ngono gamping adate lirang. Oh alah. Lah ya kuning ngono kuwi simbah niku komplit. Komplit. Saking Merapi betok gamping nggih betok gumuke, Pak. Nggih. Gumuk Merapi ki apik-apik ya, Pak. Weh. Gah aku nur gah. Menika pripun Pak informasinipun? Pun lara rumiyin apa pun aturaken lagu? Mobilnya dos pundi? Ku nek lagu kita ora kuat Mas, wis 4 lagu ya, Mas. Oh, nggih. Yo, Mas, arak nggo ngedeke lagu sik ya. Yo. Yo, men joget sik ya.
Semaput. Nah aku jajal tak munggah. Cek jujung sapa ya? Alah Gusti arah kepiye iki? Leake iki. Gusti nek leake, Pak leake semeniki ndah kukune ya, Pak. Oh, Iya no. aku Gusti. Gusti. Lah. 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 Ya ampun. Kurang ngombo. Ya ampun. Kurang serem, Nek ngene iki malah ora kaya leak, Pak. Lah apa? Gepura wangen kabeh. Aduh. Saya sampun rampet anggenipun pasrah panampi kadang besan. Tamune banyu milih ya, Mas. Nggih. Nandake nek Surayudawana ki jan pas sedulurane raket. Iya, leres. Stres. Boten benten-bentenaken. Pripun iki pelorot? Ya. Lorot. 3 2 1 sikat yo. Yo, paling gampar kayaanmu. Ayo, bali. Yo. Zamane dek biyen lagi pisan ketemu kangen yen ra ketemu Nyatane saiki sliramu nyitra janji lunga tanpa pamit medhot tresno kang suci. wis setahun lawase omongan sliramu wis setahun lawase kok teko medhot tresnoku. Bulan Februari aku kenal seliramu. Bulan Februari kok tega tinggal aku. Yo wis iki pancen nasibku. Yo wis iki pancen lelakonku. Hei kamu, Aku kan gerok lho ta. Ya. Yo. Ndak malah petian. Ya, yes. Oh, mesti iki jembangan jimatan ora kepiye iki. Ayo Mas Mun. Mas Mun. Apa itu? Mas Munyu. Ayo nyok. Yo Mas. Oh, ayo Mas Mun. Ayo Mas Mun. Ayo Mun. Ya. Pak Duko. Apa sinten? Oh Ibu. Oh Ibu. petuk sak kedepan moto isih durung kena kanggo ombo
bisa, aku ora bisa ngapusi rasane ati. Bola-bali wis laleke, malah saya eling wae. Saumpama kowe mangerteni sewu lara kumpul dadi siji. Pirang taun godku geget ati mung tekamu kang tansah tak ati. Ojo, lunga ninggal aku maneh. Yen lunga bawa sisan atiku. Yuk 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 yuk. Kondur kondur kondur. Kondur, So ya. Ya yo. Ah. Ah. Iya ya. Oh, bias. Mingking tapi mingking. Mingking. Kasih jalan ya Mas. Ya, awas. Awas. Aduh sakar ya. Awas. Sandalku lurin kok gasak. Tung. Ah. Ya. Pabrik erong dibangun. Pabrik erong dibangun. blitar nyoto salah sawijine. Kesatriyan nyoto senopatiye. Supriyati Takut tekan. wis kaloko asmane. Kutha Blitar dadi papat lan Yuk. Os. Lo, yo. Jreng.
Oh, dinano sarak Bali. Jaluk sangu bangun desa mendo bangun desane ngasemene ya. Oh, bangun desa. Aku tak mulih sak kedementro aku ketuk ngomahku. Nggih, dipinuji ya Mbah nggih. Nah, simbah sik Bali muga-muga ora ana sawiji apa-apa. Uga sing wontening tlatah Ngasem mriki tebing sambikala. Allahumma amin. Nggih. Tani muga-muga padha akeh rezekine. Amin, Mbah. Ijo royo-royo dengan nanti. Yo, kanca-kanca sura laras. Yo. Nek do panen men ngundang Sura Yudawana. Amin. Amin lu. Amin, Pak. Ya, Langgeng, iya. tak batin men lega amine. Ora nggih. ngono ta? Nggih. Ya. Yo. Gek terus penyanyine kalih kula mboten. Oh, kabeh kok tenang-tenang. Oh, nggih, amin. Tenang. Dongake. Nggih. Agustus ki ya kok wis tok sorean. kok. Nggih. Ya. Ayo, Cok. Yo. Yo. Yuk. Ayo. Ayo. Gotong royong yuk. Ayo. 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 Ayo le. Ayo. Oh. Ayo, proco, ngayai karyane proco rene, ukur gunung kandang gawe, sayuk rukun bebarengan rokan sane, ilalan legowo kanggo mulyaning negara, loro, papat, maju papat, diulang-ulang ake mesti enggal rampunge. Olopis kontol baris, olopis kontol baris, olopis kontol baris, olopis kontol baris. Ayo. Oh, ayo kanca ngayai karyane praja rene ukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan rokan sate ilalan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papan diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris ayo yo ketor dalan ayo Yo, Bali ing gampar kayanmu. Kadheraken sang guru nadi. Mari sembuh. Tepuk tangan. Nah, ngoten niku simbahan wah juga turut gua. Nek mari ngoten niku sak kedreping netra. benjang kula nek jatel lajeng ngangge rante Kok mosok nganggo rantai? Yo!